Lah nak kulonan panjenengan boten gadai himah cita-cita kepingin haji torekoh terus pripun niki mangke. Kan dak sempurna Islam kulonan panjenengan niki mangke. Lah nak awake dhewe niku nyuwun sewu sudah berpakaian ihram. Maksudnya pakaian ihram tenggene dunia torekoh iku berarti pakaiannya Allah sing disebut Asma'ul Husna. Ketika hati sudah dihiasi dengan pakaian sabar, kona'ah, luman, blobo, ora iman, terima ing pandum, mula aja sampe dirusak pakaian ihram iki mau dengan perkara sing batalake ihram. Maksudnya pripun? Ketika awake dhewe nenggo pakaian sabar, ya aja dibatalake dirusak dengan nesu. Wong awake dhewe kumpul kali anak bojo ge ihram. Nyuwun sewu niki, nak haji torekoh iku setiap saat, setiap detik. Mula nak awake dhewe ketika memake pakaian ihram, rogo kumpul kali anak bojo, lah kok ning atiku mau kok ana nesu padahal sing dinggo pakaiane sabar, berarti yo iki perkara sing batalake ihram. Batal niki kudu bayar fidyah. Napa? Nyembelih kambing sembeleng sifat-sifat bahimiyah nafsumu. Disembelih minangka fidyah kok. Berarti sifat sabuiyah nak nesu niku sifat sabuiyah. Ketika awak dhewe nganggo pakaian ihram ten gene batin ati wong awak dihaji-haji toreko ndelalai awak dhewe nyuwun sewu kumpul kalih rogo kumpul kalih masyarakat mripat ngerti kalih wong wedok lho ning gone ati niki wau kok ana kepengin nyedhaki wong wedok iku mau berarti iku secara haji toreko ihrame batal. Ayo awake dhewe kudu nyembelih hayawan kangge fidyah nebus niki wau. Maksude napa sing disembelih? Ya iku sing disebut hayawan bahimiyah. Disembelih niki. Ndang-ndang disembelih minangka fidyah awake dhewe ben sah anggenipun kula njenengan melakukan ihram. Mula nyuwun sewu setiap saat awake dhewe iku dihadapkan dengan perkara sing batalake ihram. Niku nak haji torekoh lho niki. Kula njenengan kumpul anak bojo tangga tepali. Luar biasa nggih. Nak kangge niku lho enteng lakoni haji syariat. Nggih to? Haji syariat pirang dina lah. Pinten dinten? Ning nak haji torekoh niku ternyata dijalani setiap saat. Ihram yo mendina, tawaf mendina, sa'i mendina, sing denekane wukuf teng kene tanah Arafah. Wukuful qalbi mergo apa? Yo iku bermesra-mesraan dengan Allah. Iku dilakukan setiap saat. Iku ketika kita menjalani haji mungguh tarekah. Mula wong-wong umat Islam niki do wegah nglakoni haji tarekah. Mergone wegah siji mergo dak reti, oleh dak reti ra tau dikandhani. Nek ana sing ngandhani dak percaya. Nah niki lho. Mula kenapa ten gini Mekah mereka kok uyel-uyelan wong sakai bahkan merelakan duite niku digawe bisnis wong-wong sing sugih bayangke 10 tahun 15 tahun duit disimpen ning bank diputer wong-wong sing ahli bisnis wong kok gendenge kaya ngono diapusi tok kok apa iku mau yo iku mau lho sing disebut dajjal iblis nyamar dadi pegawi haji sing nusup ten gene departemen keagamaan. Ten gene MUI, ten gene KUA, ten gene ya yes, kantor-kantor niku lah yang menengani haji. Terutama sing paling ganas iblis dajjal setan sing ngene kiai. Ayo, sapa sing gelem haji engko jelas swarga. Swarga kok penake kok nanti ngedol. Jari sapa. Walaupun iku secara syariat kaya ngoten niku wae. Nak kang gini kulo pribadi, niki deh. Atiku haji nonon disi. Ayo haji toreko. Jan-jane urut-urutane kan ngeten. Pertama haji ma'rifah, kedua haji
hakikat ketika haji thariqah ragili terakhir iku haji syariat. Ora kok syariat diutamakake. Ya tekan kono lapo ngangoh-ngangoh tok. Akhire ora nyembah Ka'bah. Apa bedane karo wong bodho? Jelas kok fal ya'budu rabb hadzal bait, sing disembah, sing disawang iku bukan wujude Ka'bah segi empat, tapi apa wujude Tuhan sing duwe nama Allah, alif lam lam ha. Ya padha-padha pejoke papat, tapi nek alif lam lam ha kan zat sifat asma af'al. Delok eng, ayo tauhidul af'al ketika gerak sawangan iku adalah gerak Allah. Lan sak panunggalane. Dadi sepindah malih para hadirin wal hadirat. Nak kulolan panjenengan kepingin menjalani haji secara thariqah, ayo ati iki mau kudu menjalani rukun haji yang pertama sing disebut ihram, mengenakan baju ihram. Mergo baju ihram itu adalah baju kesucian. Mula diarani ihram maknane iku mulyaake, utawa maknane iku adalah mengharamkan. Mengharamkan hati ini aja sampai dinggoni pakaian kejahatan sing disebut nafsu ammarah lawamah mulhina dan nafsu-nafsu yang lain. Jadi tenggene niki maksud dan tujuanipun. Mula sepindah malih kanggene warga PJT, ayo dondang nglakoni haji secara thariqah. Nyuwun sewulah. Mungkin sedaya jamaah niki sing digendhai Allah saged dugi ten kene Mekah Madinah niku nggih. Separone kira-kira enten mboten? Ketok ya mboten enten nggih, wong ekonomi ke bawah kabeh. Tapi nggih muga-muga mangke 100% iku dorono kabeh